Aja lali buku asmara. Pak Sunan sing dikawinkan. Mas Tony. Sing sekolah pada sedherek nang ngendi nang sedherek SI. Jenengan cita-cita dadi apa? Dadi juragan sapi. Dulu. Oh, bentuk aliran. Maksudnya kok seneng juragan sapi kuwi piye? Oh, ngono. Ya nak kudu leru, kanca-kanca. Monggo dilanjut garis. Oke, ayo. Sing terakhir piye Mbak Tari? Resolusi. Lanjut apa Pak Di? Oke, kamu karo Mbak Tani mau Mbak Eda. Widodari semuanya korban sing utak gen gayeng. Ben iso loncat-loncat. Loncat-loncat tak yang. Heeh, Tiko Widyawatinipun monggo sing diceket monggo iki. Cangkeme ganggu-ganggu banter. Sing loncat iki Pak Dik. wis calon ngendang kuwi. Panyuwun saking Bapak Kasno. Pak Kasno. Juragane ikan koi Lorpono. Kalau Pak DPR kerjasama Bapak DPR yang ada di kawasan Geyer, ya inilah orangnya. Juga ini masih belajar permadani. Belajar apa? Kalau buka dus mau permadani. Belajar madani. Kape.
titik. Lu titik. Nah, titik. Kamu sudah akan mengadakan mau belajar menaikan. Ya bisa, wis bareng kok nyanyi ya. Padahal butuhnya semeternya kurang lah. Sebentar goyang ya. Padahal bapak yang seneng ya juga anak-anak. Yang bener lah di demo ekonomi. Bapakku kalian rantai. Tanya watos. Let's go.